masih jebak rinding karo umpama mangan ae dhewe mangan. Cetha iki sugatane iki mesti mewah. Lah bakso ana. Sopo sing iki bakso? Sampeyan iki lak mertamu sugati akeh. Lha cangkingno tak ngono. Anteni lho ngelih. Iki sawangan sik kabeh ora pedesan. Saking akeh man bakso. Pedesan nanti abang kabeh raine. Aku ki wis temeko ning desa Pralangan wis ngadep karo Nyai Sri Guntari. Lho, dheweke ora sowan iki mergo dhewe keperanan karo calanan jenenge Joko Trawono. Lho, kan ora wong prawan. Lumrah wong prawan. Tak takoni, aku njaluk wektu pirang dina nggone arep sowan. Ora iso mangsuli, wah diwangsuli karo saadine. Sundara bakso. Diwangsuli karo bakso terus kejemene terus mbok pangan nanti pedesan. Wah, yo goblok. Lah piye? Tanpa omong wangsulane. Alah. Malah aku buku contoh iki Mas. Lah jane ngono iki sing koyak lho. Bisa koyak. Boten nomor sugati apa? Kula niki boten nyugati napa-napa. Terus tak wenehi sithik kok malah mlayu. Arep bakso sak balungane. Ah balungane utek kan mlayu kok iso balungane. Balungane cara balungane. Ngene kok. Balungan. Ora balungan. Lho. Sing daginge durung. Hah? Daging sing bunder. Daging. Daging sing bunder. Ora pengen kabeh. Kerupuk. Wis kok. Kerupuk. Lah kerupuk sing karepe balung karo daging jane piye karepe? Balung karo daging. Balung niku pentung, daging niku kepelan tak jotos. Katane wong pentung kepelan iki. Mas aku balungan. Wah. Mergo apa? Nganti aku wani nyepalani jotos karo Den Masik ning kae. Mergo dheweke iki meksa bapak sedulurku Mbak Yu Guntari aku supaya sowan. Ora karane kuwi. Kuwi ya bener Den Masik kliwit. Kok bener? Cetha sedulurku kleru kok mbok belane. Jare kowe ngerti nek sedulurmu kleru iki. Aku ngerti nek sedulurku Guntari iki kleru. Mergo dheweke iku ora gelem sowan nanging kabeh mau sedulurku. Yen ana apa-apane sedulurku, aku ya melu ngrasakno. Lho pansane Pralangan iki 50 bawa perintah gedhinge. Lho kok nglalekne kewajiban itu piye? Jane iki ora nglaleke Mbak iku sowan ana ing penewon bedhing ora. Nanging yen mengko Mbak Yuku wis entuk jodoh Joko Trawono wis dadi bojone, mengko lagi gelem sowan ana ing gedhinge. Dadi dene sowan wis petuk jodone. Nek jodone sedina rong dina sasi rong sasi. Lah nek nganti ana puluhan taun apa? Yo nganti jenteni mergo kabeh mau karepane Mbak Yuku. Terus kene. Api-apian anten ora ketang sedulur. Oh, sedulurmu jaken ning gedine. Mengko yen didukani karo loro penewu, mengko aku parek. Petinggi. Mergo kabeh mau wis dadi tanggung jawabku. Suwane Mbak Yu ana ing gedine, aku yo melu tanggung jawab. Mergo Mbak Yu iki ora gelem sowan ana ing gedine, ora bedane aku luwe becik, luwe bali ana ing gedine. Oleh perkara iki lho. Ora gedhe iki lho. Jalan iki ora bedhe wong Pralangan. Ora apa pancen aku jalani. Kok kayak geger tak latih.
jajalan sini. Tenan kowe. Wong talangan lho. Wong talangan. Aku bisa ngramut. Alah. Sumpah gajah. Sik kamu. Buang kowe timbang aku. Ini bae, ora usah dalan kesuwen, aja nganti adoh. Ayo kowe gitu. Ayo. Wiwit esuk aku pasang blender. Banune tur banyu anyar. Iso adane akeh iwak sing padha munggah. Nah, wis esuk nganti beduk tengange muga-muga iwake akeh mengko bisa tak uripke beras kanggo butuhane sing ning omah. Iki coba tak pikiran. Siap-siapan ora karuan. Selamat Mbah iki Mbah. Ame mati ra sida iki kaya wong berah. Mati ben mati. Belum nyawa kok mati aku. Aku ki rumoso ganggu kowe apa piye? Kok nesu-nesu iki piye? Lah banyu pilih kali mbok terak-terak ngene iki. Iwake ora ono sing mlebu. Wong mlayu kok. Iki mau kowe golek iwak. Aku blender golek iwak. Blender iki kesuwen entuk iwak. Kok suwen tak sewae setrum. Setrum. Setrum iki apa? Setrum iwak iki lho. Oh blender kesuwen iki. Suwen entuk iwak. Tak kaya setrum bentuk Akeh iwake. Wis akeh iki. Arep tuku iwak, Mas. Ora. Nek kowe iki blender iki gowoke jeruk. Yo jeruk. Owae jeruk. Kae isore kali Ya. ana gombengane. Sapa iku? Negan-negan kali kono. Kae ana gombengan. Ya. Lah aku biasane yo ning kono karo kok Sang blender. karo kowe mergo iki perkara nyawa lho iki. Nek nyawa luwi. Wong iki ora usahku, ora usah. Nek kowe golek iwak mengko nek entuk iwak apa to? Tak do. Nah, ora usah golek iwak, nulung aku kowe tak pijoli duit. Tawane bayaran. Tenan, Mas? Iya. Pinggir, Pak. Sampean iki sapa? Petinggi-petinggi. Barang. Petinggi dompet di aku. Petinggi dong bacen. Petinggi dompet kiri meringkiri sapa? Sampean Joko Klinting. Masih Joko Klinting. putrane ngono putra ben mase Joko Klinting putrane Ndoro Penawi sampe iki. Waduh. Lah iya. Aku pun geger. Berani iku. Ndoro petinggi. Joko Klinting ya pripun Ndoro? Pateni wae. Iki mlayu aku dan tulung. Aku tak mlebu sampean pun ora takon kene ketok ora ngerti. Itu gak ngerti. Ngoten ya. Ayo Sampun aman. Kula kanggo aman. Ya sampeyan kok mawon teng gombengan. Mas, iso tracak seliro. Sing ngamen Mas. Kok malah seliro. Bisa tracak niku kewan, contone tracake sapi, tracake kire, kaya sampean. Wong kalian kiri. Ngawuran. Iki yo ora kewan. Iki barangan sampean sinten nggih, Mas? Ndoro sapa Talangan. Mase Ndoro. Talangan desa. Sampean kok di mriki niku wonten damele napa, Dek? Nek ngageni aku lho. Soso, iku arep takon aku. Nganti aku teko papan kene mergo aku golek wong. Golek wong? Iya. Apa sampean iki ngerti ana kaungan liwat ning dalan kene? Wah, nggih kathah sing liwat mriki niku kathah wong mriki niku dalanan kok. Iya.
ning mana titikane. Sing mlayu sing tak golek iki petinggi-petinggi. Lho to, titikane ana wong siji. Nanggone iki sandangane gemedyan. Sitok ireng cilik. Jane niku kathah sing liwat iki. Nek sampean golek petinggi-petinggi nggih mboten nonton mriki. Abang ora usah desa teng kantor mriko. Ora mergo aku ngerti mau liwate ning dalan kene. Ora muka yen petinggi-petinggi mau liwat dalan kene. Ora usah ngapusi aku. Kowe beceke bloko wacah. Goleki. Ngaten nggih Mas. Mas. Apa? Apa meneh? Ngaten nggih Mas. Kene. Niki wau wonten petinggi-petinggi mriki. Ning kula diweling aja nganti kandha-kandha. Tak balene meneh iki wau wonten petinggi-petinggi do mriki. Kula dhewe bener kowe ning kula diweling ampun nganti kandha-kandha. Diweling karo petinggi mau ora entuk kandha-kandha. Tenan ya wis. Kula ape iki Mas? Kok dekno ning ndi? Saya. Nggone ndi? Manggone mriko wau. Ono mengan. Ono cekal. Jebul bener omonganmu. Ora ana wong donya iki sapek kowe ya to sing bloko kowe. Ya pun bloko suke. Ning mau kowe ora gelem kondo wiwit mau. Saiki aku ora bisa nyekake. Dah, ngene. Oke. Pas. Besok yen ana rejane jaman katro, blenderan. Malah urung kalong blas. Lah iki engko nek bojoku tak kok blonjo terus piye? Libing. Aja bobor-bobori wong. Libing ku legi arek kecu. Libing. Ini malah. Iki tak geting nek ora ketara iki. Libing, Dik. Iki. Nek bimbinge kecut sampean ngawang bakule. Mergo bakule wis manis. Libing. Iki mau tukang golek wijeng e bocah rene. Macam dak. Apa jenengan? Ono buku kok semene cilike kok. Oh, wong tate golek pari ceblok-ceblokane. Salah. Mas aku celeng mau. Oh, matam pucet iku apa? Malah batang urip. Sampeyan iki nggih ngoto ta, Mas? Enten nopo, Pak? Lah kuwi dodol blimbing. Lho, iki, Bu. Lagi mau bimbing. Yo kok sing kleru iki opo wae. Lho kok iso kleru sampean rene omongane sampean kok kepinu. Tetep kleru. Klerune manggon ndi? Lumrah wong dodol iki ning pinggir aja ning tengah rata. Lah, bejo sing nabrak ngono, tabrak trontor wong. Nek aku dodol ning pinggir ora payu, Mas. Nek ora ana wong kon dodol iki. Enak. Niki bojone apa ora? Wis. Sikile duduk.
iki piye medeni wong. Kok ijoli apa ora iki bojone? Dirembuk ora ndi? Ana perkara iku dirembuk, aja rusak-rusuk. Wis go wis. Meneng sampean. Butuhe sampean untuk gawe. Nggih. Mergo sampean dapat blimbing. Blimbinge kocar-kacir, sampean njaluk ijol. Ayo takon, Pak. Sampean bakal blimbing umpama blimbing sak kerajaan entuk duit piro? Larang. Ora kuat luku kowe. Larang iki kok. Ana hitunge. Larang kok larang bojone ora. Ya hitunge tak gecek apa sana yo. Blimbing iki aja kabeh. Wis ora payu. Ya mongko entek aku entuk duit aki. Piye piro? 50.000. Alah. Kere kok ngene. Wis 50.000 iki. Aja kuwatir, Pak. Blimbing bakal tak ganti. Tenan ta ora? Tak ijoli. Joli iki 50.000 lho. kok sawu ora Kurang, aku mau. Wah, wis pokoke nek kurang mau. Tukaran yo lah. Blimbing tak ijoli. Ganti rugi. Ning ora ketemu blimbing, kabeh tak tuku. Sing iki yo tak tuku kabeh. Capek. Ya, no. Sik, Pak. Sik, Pak. Aku cara ngene, wong wis. Iki kok tak. Aja, Cak. Akeh ora. iku bekakas lelesan itu ora entuk Dhuwit akeh ora. Lho nek kan iki regane dadi pira? Ana hitungane pengen ngerti. Blimbingem tak tuku 400.000. 400.000. Kowe dodol blimbing sak kerajaan mung 50.000. Blimbingmu, rambemu, capemu tak tuku 400.000. Bling 400.000 tenan. Lah Gusti ngesewu nggih, ngesewu. Wis yo. Wis. Iki balane 400.000 Yo kambi barang. Wis. Lah iku. Aja iki aman. Janjine amung iku tok iki barang. Tutupi isin aku. Sik asik. Tutupi ada, tutupi isin. Masa iki lho. Waduh wis iki wong. Aja ketipu sensor Bu. Bahaya iki malah. Wis. Wah, wis. Lah, wong iki dhuwit 400.000, wong kowe wong desa ora tau nyekel dhuwit, tak hitung sisan. Pojok iki piro? 100. Ngisor iki? Yo 100 aja. 100 karo 100? 200. Bener kowe. Tak balik. Preng. Pojok dhuwur iki piro? 100. Ngisor 100. 100 karo 100? 200. 200 karo 200. Lho aku ora sekolah lah ngerti 400. Lah iya. Dhuwit tak mari Pak. Oke. Kowe iku gara-gara ngekno dhuwit. Lah dhuwit ditampani. Wis sampe minggir. Aku minggir. Iya, mulai karo kodok bejo. Oke. Kamu aku sampe terus ambil kula. Oh ya di sini tak dhuwit. Ya oke iki. Ayo cak kowe tak aja lho, Gi. Ora. Baik. kurang cepet piye? Bantre kok kurang cepet. Akeh padhet karo bintang lho. Ngene wae. Sapa iki? Ana wong dodol. Apa wong ngerti? Pak. Sampe dodolan apa? Blimbing, Mas. Blimbing. Nggih. Sampe gak nderahi kowe. Mah, sampeyan iku wong Kaya kok sampe nang jinggo ae ditakoni ape-ape kok. wong kula niki ngurusi blimbing kok, Mas. Blimbing. Nggih, ajeng tumbas napa pripun? Ya tuku ning sadurunge aku tuku arep takon karo. Pripun? Sampe dodol wit mau ngene. Ya ampun, kawit jam 8 wae, Mas. Suwe Kang nek ngono Kang. Nek ngono sampean ngerti ana wong-wong sing liwat ning kene. Nggih kata to Mas mung niki anten dalan kok. Kowe ora ngono, Pak. Petinggi-petinggi, wong gagah-gagah, lambene gemebyar, sing siji ireng, sing siji dhuwure padha cendhek. Kula niku mboten niteni Mas, niki wau wonten tiyang sing bergudik kathah. Enten nek tiyang pitu napa? Lah. Mriko lho. Lembrono lho ini. Nggih. Kono dalane kok piye kok? Gak Rono iki lho jalane kok maine rono iki piye? Rono segoro mlebian jono.
Ayo, ayo. Jule kok lincah. Balik. Apa lagi? Wong ngajak seliro kae. Rumah saku jan goyang. Malah mau ngajak seliro. Wis. Selamat. Aku pinter. Kelangan duit 100, pertigi bebau-bebau sampeyan kula rene iki. Selamat. Mergo awake dhewe iso. Sempurna kae. Lah kok benek. Lah, kok kene nek. Kowe ku arep ngrusak wong do omah-omah. Apa? Badanku kok duwe 400 tekan omah bojoku seneng. Engko bengi aku dikeki kelon. Aku malah ditukari yo. Perkara apa? Jare 400 tak dono iki 400. Malah kejak gelutan. Iki arek 100 iki tenan to ora mah. Iki duit 100, duwene ya mung iki mergo kepepet duwene mung iki. Jadi kamu ngene nyanyangan iki Kang yo. Ya tak aku apa sih? Oh iki lho. Ini Pak. Ya wis ngene tak sahno duit iki tak pekno kowe. Tenang. Ya, kita jane balik. Balik dolne sisane dol. Kupek. Apa turun ya, Mas? Ada turun, Pak. Iki mergo awake dhewe slamet iki mergo pitulare bakal blimbing. Iki kanggo paseksen papan kene besok yen ana rejo-rejane jaman dadi desa blimbing.